Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Kladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa. Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora samalang kerik anggape kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah taya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke silah. Sakniki Bagong takon bapa wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padake ora. Ha iso mbok tekane esuk mbok ora sing penting iso. Wah, nekat bocah iki nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. As! Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lan Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru. Nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ah percuma. Kabeh niku sampeyan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih.